Mercone apa ijo lho sing guyu. Mercone ijo nang kuwi. Ning kene-kene telung renteng iki. Kuwi. Heeh. Telung kae paling apa? Tantinge. Ya tanting. Nah iki jelas mlebu medon kene nek iki. Iki. Ya kuwi. Lho. Tembus nih. Balone sepi lur. Ke daerah ngendi Jambon po. Woblosari. Blur gambar ilang. Demit liwat. Kayak balon. Ketok. Tak ketok. Nanti gue. Nanti. Wak. Cut. Omae. Ini mati kan. Gini sih. Wah, genine.
Mas, di kamu kan sambil dulu, Mas. Itu mana, Mas? Sambil lagi, Mas. Gendeng, Pak. Gendengnya masak lo, Wingko. Gendengi joli, gendengi joli, gendengi joli, gendengi joli, gendengi. Tersangkanya aslinya iki lho, gelo. Oke. Olehnya. Ini diangkat. Hah? Foto? Satu lagi dan ini arahnya ke barat. Saya kirim lokasi saja dan Dagelan. Meneng ae, tak ge mlebu ning YouTube. Polisi nih wes. Kalau mau urun. Nanti. Sing domah lho, wonge dibalekne. Sapa sing jeblone, Kak? Kok kah lur? Loh. Piye? kayak pas maron peduli. Delalah, kiko ya rame iki engko mesti. Banyu. Itu polisi nih. Oh, you bikin Korea.
Bawa kantor langsung, Pak. Buat laporan. Di sini oleh balon lur. Di sini patang util tok. Ini coba senang gini ya. Iya. Ayo.